Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta-ganti ora, Ndeng, aku bature. Aku Bagong. Aku kan kowe. Ora iki anake Semar Buangan biyen. Rene lho. Agak bagus ya. Agak kaya Pak. Ajar. Wah, radong. Agak dah. Agak kali. Aku betul di sini. Agak kecewa juga salah kata. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae to ngerti wangsuli rak beres. Ada. Agak aku ada tau. Agak tu. Agak tu piye? Piye tra iki salusine piye iki? Langsung dipateni apa? Aja. Kowe iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok adheran duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya agak maksudnya agak deh oh alah jenengmu sapa hello oh ya aku Petro aku gatukan kesilaka kelupa kerupuk dengkulmu melocot ya Petro kada Akate aja lah kata dia. Akate. Aku mana akate. Tulis. Kata begini. Aku Bagong. Aku lama Bagong. Wah, Petro ini banget nih. Awitena aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke Patro dilinteng. Gah. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Penemban. Rawuh enten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cemadong dawuh. Iki ngene ya Semar. Prantaku nang Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus padha ngudel bingung disababake wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman welaking Jawata, ketaman pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangisan dening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jadi temamulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal, kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar minangka pengawaking Nalendra Ngastina, minangka utusaning Nalendra Ngastina aku iki pengen mboyong karo kowe. Tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeking para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger. Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki, dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodhanganmu Semar, kalodhangan tumrap kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mestine ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana.
Mongko tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan seprene iki kok omahmu blas ora ana undakane babar blas. Pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wandene bale wismamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina. Kowe dadi srana Berating Sukerta sing tumanduk nang negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan negara Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe kepengin dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora glelek? Kowe sowan nang negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrukke. Omahmu iki dimbrukke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina menggo kayu bakar. Nggih. Dimbrukke terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan Panakawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng, mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, arep diasake kandang kirik kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ra masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diasake kandang kiri, ra masalah, ra masalah. Kowe matur karo aku, Semar. Gage, kowe njaluk apa? Njaluk brana picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ingkang sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8. Mengko bakal diyasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedhela. Merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah ya mampano ning Ngastina sateruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk branda Prabaya picis apa wae bakal dituruti. Wis, cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora, perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lair napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut, sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan. Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng brana picis lan dhuwuring derajat pangkat, apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangiming-imingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun boten kegut kalih derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi dhuwit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Arepa kula teng Ngastina kebegan brana picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare.
Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara brana picis, kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sakliyane derajat pangkat brana picis matura. Mengko aku sing matur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mengkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya Ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine Candala. Nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sipat kula dadi sipat angkara budi Candala. Mula kula gelem teka teng pundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungsa sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tuk sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina, kula gelem sowan teng negara Ngastina Penemban. Durna panalingane lumajaring ratri. Denenggak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda mastaka kabuncang mungging wana. Mastaka kabuncang mungging wana ing Gandhok blegudu suaru gembol semorante hawela. Ketoke omonganmu ki seklimah. Ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhakake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi Candala. Ora sandadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh Sentana Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara budi Candala. Oh, Semar Badranaya. Apa rumasamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate men batur gedibal 17. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung panakawan. Lah kok kowe drangep-drangep ucapmu? Wani ngucap sapenake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya lunga saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh Sentana Ngastina wis padha resik lunga saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Yen pancen kaya mengkono tegese kowe ngiyas karo Begawan Durna. Kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dinukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene, ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina. Mboten sah kangge napa-napa. Ora usah dipethuk, ora usah didabyang, ora usah ditandu. Kula tak mlaku saking Karang Kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake Candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Oh, nek ngono cetha, cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh Sentana Ngastina isih mapan negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak ruda paripeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngruda paripeksa karo sak sesamaning urip.
ngomongke ndak ora prayoga. Ora sandar aku tanpa guna. Ora gelem sana negara Astina. Ora mung kowe sing tak katutke dosane. Ning Karang Kajembel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tok uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Okol kuwi aja dimungsuhi nganggo okol ning nggunakake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra we? Hah? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepsan. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, mesti Karang Kajembel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak, ora sudi. Aku ki bapakmu, wis rembes sak karepmu, kowe ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bang ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono? Nek muni wis ngembet Karang Kajembel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe Karang Kajembel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kajembel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karang Kajembel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Ora usah sok ngandani, kowe iki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban, lho iki Bagong. Arep ngopo? Lho, ora basa karo aku. Ora basa iki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu elek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, kethumu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku padake. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake. Bapakku ki sing paling tak tresnani. Aku wis karo simboke ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak pek ora gelem. Cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Kok nganti gelem karo Semar. Yen ngono karek wangi karo bapakmu, mesti tae wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak ruda paripeksa. Cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kajembel. Karang Kajembel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kajembel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kajembel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki ketua pemuda Karang Kajembel. Ling lantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobak-obak katentremaning Karang Kajembel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kajembel, aku sing ora trima. Lho,
Nek ngono kowe wani karo Bagandra sing tak wedeni apamu. Oh, gancak bleguduk suwalu kembol semorante, hawala. Derajate Durna kok diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter katidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, engko nek dadi geger sapa sing areng ngewangi karo kowe. Kowe ngapa cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mendadak kowe nyelo-nyelo. Meneng ta iki wis dadi kingkut bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi pamane wong Bantayuda? Ha iki. Blabar waja kentheng kawat. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Ah, metu njaba. Kene marganing patimu. Piye? Metu njaba kene marganing patimu. Ayo arep ngopo ayo. Oh tak totok sirahmu ora. Ah metu njaba jelas mati. Nek metu jero kuwi jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo Bagandra, wani metu njaba ayo. Kowe karo aku, apa sapa sing tekan wani? Ha, metu njaba lan tuntuti Begawan Durna. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ya mbok. Caitan to kae senengane. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki ra luwih gagas kok aku to. Heeh. Ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tok pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka 5. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernaya apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampean. Sampean kok gelem dadi anake Durna? Wis tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean baguse ra jamak-jamak. Wong sementen iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Sampeyan niku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan niku mung dikrenah patine ning merga sampeyan niku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora nduduke banyu suci, mateni sampean men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja patih sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngayal ora. Kula ngerti le rembugan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu, sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong iki nek omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kowe. Lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mung suwe sampeyan. Mergo kae bapakku. Weh lah, domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampeyan. Bapak sampeyan niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewayana. Pandu Dewayana. Pun teng swarga mrika, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene kecek ndasmu modar. Gong, wis Gong.
dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kowe? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti kok. Wah, edan wae wis ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ambuk njajal gedhe, Gong. Engko. Sik yaene. Anggere esuk kae gedhe dhewe aku. Oh iya. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Kandhani mir. Sapenake dhewe ora. Apa-apa aku arep diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karangkadempel, lahir teng Karangkadempel, nek ana wong ngrasani Karangkadempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, apa? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru. Arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput ngene ngucapake. Nggone bakal gawe bumi angus Karangkadempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karangkadempel, urip ning Karangkadempel, seger ngombe banyu Karangkadempel, wareg mangan wulu wetu Karangkadempel. Kok bumi kelahirane arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresna karo bumi kelahirane. Wah, ngrungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Ndara Janaka wae ora ngendika apa-apa kok. Padahal Ndara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari wae. Sapa wani Durna tak idak? Kanjur arep gleleng. Mbok didak njajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Mbuh. Lho. Wis iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsane. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landhesan bebener. Mula sampeyan ampun nganti pisan-pisan sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten napa-napa Bagong ya melu ngrasake nek Karangkadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampeyan ora mesakake kawula sak Karangkadempel? Napa sampeyan mboten prihatin nyumurpi Karangkadempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Nggih. Apa sing dikandikake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngeyel. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener? Mula aja tok belani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing njatosi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye, Kang? Sapa sing njatosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem, heeh. Seret ning nggon sepi tutuki pukul besi sirahe. Koyo anarkis banget ya, men gemes aku. Endi-endi arep ketekan Durna kok mesti geger, endi-endi arep ketekan Durna kok mesti kisruh. Rumangsaku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe rantas malang-malang tak putunge, Pak. Wen bawa hati-hati. Cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala garing karo Petruk sing luwih sentosa, luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang, ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani Karangkadempel. Kat. Itu, Nun. Aja njatosi Durna.
nek ra lali. Wah, caedan ora. Werkudara kuwi kok padu kok musuh Panakawan demen kewirangan. Yayaji menawi ngaten samangke menapa sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu. Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan samangke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmangke tedhak dhateng Negaring Astina tan wurunga menapa paduka supe dhateng watak wantu ning Kurawa. Ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Inggih Koko Prabu menawi ngaten lajeng waringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk Yayi. Ewang-ewang ana Panakawan ya. Wah, apa aku kudu mungsuh Durna bapakku? Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna, mbuh Kurawa, mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Baranga, Aku mengkari manut karo Kresna kakangku. lah rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe rasa tumandang, kowe lenggah, wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, Baladewa aku mengkari manut. Sinuwun gandeng sakmangke menika sampun kula anggep cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih. Kula tak rembagan catur netra Sinuwun Prabu Darmakusuma, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih, Pun. Iya, Kakang Semar mengko aku yang bakal njogo Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku yang bakal ngulatake marang Karang Kadempel. Yo, Semar. Aku yang bakal njogo Karang Kadempel. Kakang Semar aku yang bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, prilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak padukuhan badhe kula bibaraken sakmangke menawi rubeda ingkang tumanduk wonten ing Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Kaya wis purna gati ning pananggilan, Kilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma. Katingal saking Mandrawa, candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Koko Prabu. Ingkang putra ing rahipun Setyaki kula cemadhong dawuh Koko Prabu. Wo, ingkang putra pun Gatotkaca cemadhong dawuh. Wanadyan putra pun Antarja cemadhong dawuh. Pakde, ana dawuh apa? Bapak eneng dawuh apa kok ngawe sangganing para putra-putra kabeh? Setyaki wonten timbalan ing dawuh. Gatotkaca wonten timbalan, Antarja wonten timbalan ing dawuh. Antasena piye Pakde? Wektu dina iki pancen aku kawan bapakmu ngumpulake sangganing para putra sebab ngerti dhewe yen to para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel. Wigatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel. Durung nganti kelakon nggone miwiti ambangun babak anglayoni jujul anusuli. Wonten pitados menapa Kanjeng Koko Prabu? Setyaki wonten timbalan. Rawing Begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya. Pokoke ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha. Wase pendak-pendak Kurawa ingkang dipandhigani dening Begawan Durna apa dening Pati Sengkuni. Yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger, mesti bakal gawe kisruh. Mriki. Mula dina iki mau Begawan Durna padu karo Bagong. Monggo tak wis padake Bagong wis melayu rikat bakal methukke prajurit sing digawa dening Begawan Durna. Kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa. Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong. Gatotkaca semono uga tau dimong karo Bagong. Antarja tau dimong karo Bagong. Antasena ya tau dimong karo Bagong. Kabecianing Panakawan iki mau nek ora tok males sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong. Ora ana gunane nggonmu duwe batur Bagong lan Panakawan liyane. Lajeng parempat Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Durna laku jantraning Bagong yen ana apa-apa tandang ana yen pancen Begawan Durna gawa wadyabala. Mbok singkire saka Karang Kadempel aja gawe geger Karang Kadempel. Mriki ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayipun Setyaki bencang menapa? Mriki wa pangkatipun ingkang putra Pringgondani bencang menapa? Pangkatipun ingkang putra Jangkar bumi bencang menapa?
Ora ketang sambung ngobor lintang mangkat dina iki. Dina iki ngestaken dawuh. Aku mangkat dina iki ya Pakdi. Yo Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh, gondhok blekuduk soal gembol semorante. Hawela. Syukur ger, syukur anakku murid. Anakku siswa. Nalindring Pageralun. Prabu Jayeng Sekti. Dina iki kula penemban. Wonten menapa dene paduka ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti. Ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to. Bapak gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya. Mangka yen aku nganti nggawa para Sata Kurawa tan wurunga bakal gawe gegereng para kawula. Mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku Nalindring Pageralun. Supaya kinarya jejaka yen ta ana bobol boroting lelakon ana ingkang maraja saka sela-selaning garu. Lajeng parengipun nggonku mboyong nglawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantu karya. Sebabipun menapa penemban? Oh, anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-elokke ala karo Begawan Durna. Nganti kewetu sumbarku marang Bagong yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna. Aku mundur sapadya balaku. Ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna, aku mboyong Semar Badranaya. Wah, kemewat ingkang nami Bagong menika. Piyantunipun kados menapa? Oh, kowe urung tau ngerti. Nek kowe ngerti, mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna. Wujudanipun kados menapa? Wis ora usah dadak tok gagas wujudane. Ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong wong dening dewane. Mula Jayeng Sekti wonten timbalan. Wadya balamu ketapke. Para paduka ora usah dadak gagas perkara sing werna-werna. Wong Karang Kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar. Sirnakno yen perlu Karang Kadempel di bumi angus. Mekaten penemban. Menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu ngendikani menapa ing dados dawuhipun Bapak Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina, oh, njaluk ngelmu apa kowe tak paringi Jayeng Sekti. Njaluk ngelmu apa kowe tak paringi ora usah dadak kowe kuwatir, mesti biuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mekaten kelirana dinten sak mangke kula benajeng kalian tiang-tiang Karang Kadempel. Ning sing ati-ati. Sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karang Kadempel. Klebu Nata Ndarawati lan Nata Ngamarta uga wis mapan ning Karang Kadempel. Mula sing prayitna ngati-ati. Aja gegabah karo wong Karang Kadempel, janji kalah. Oh, aja takon dosa aku ra sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Jayeng Sekti. Wah, adal. Kaget aku. Awan-awan tak kira ning demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene rajamak kaya nduk diceplok. Tru? Rene yo. Ngapa to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Tru. Sajake iki murite Durna. Durna ya ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus? Piye iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa. Kurawa wae ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing nganteng-nganteng. Ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani, men ditandhangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men tak lakonane, Tru. Mun nek kalah, wong menang wong perang hitunge ming loro, menang apa kalah? Menang kondang, kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisru pikiran to? Cilik ya men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nek aku mati kok ndek tanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku ndek tanggungan gula mentah anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah wedi, ora usah mikir tak lakonane. Urip ya ming doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Borose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok Gong. Lah pitene nek wong ra duwe aku cidhuke tak kredit kok. Men cidhuke kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Tak
takoni ora ngaku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku, yo dasar Waranyata, putra Njodipati. Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh iki ngene iki. Putra Njodipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng apa? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Njodipati. Lho. Iki molak-malik iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Alah sing ora ana sapa? Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara iki pirang-pirang. Ndara Abimanyu ora ana. Oke, tak ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta-ganti ora, Ndeng, aku bature. Aku Bagong. Iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarene nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Dasar kewarnata. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga entheng. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbok. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anak buahe Jayeng Sekti. Yo, dasar Waranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Duapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung, aku urung atos. Balungku urung kandel kulitmu. Sing penting wong gelut ki hitungane mung wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani, rampung ngono rasa dadak ngetes 100 balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Ya. Mun ndak kedupak aku. Oh ya. Wes aku wis pencak medeni lho. Wani, sing tak wedeni apamu? Ora minggat suarep aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu, tak nggo gateng sirahmu. Weh lah, penyakit ke Sumbang Surajigja. Ora ngerti kridane Bagong. Rung tau weruh kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Truk? Heeh. Ismaya, Ismaya kae kakangne Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jenderal Mender. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak nehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tok nggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekmu ngopo? Iki nek nganti engko malih abang, tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno Sastra Jenderal Tani Jaya ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejang ae. Untamke nyawamu marang kayanganing Bathara Yamadipati.
Wis gong. Aja dipisah. Ora usah sok gaya ta kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmu suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah lho, ora usah aleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wonge? Ana. Piye Bagong? Menjoto ronggon. Menjoto ronggon ya niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Sura Jiksa. Niki lho tak tandangane. Mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Ah ngono. Serang. Yo. Sopo irung kaya sosis Petruk kantong bolong anake Semar. Wah, ayo bapakmu boyong ning Ngastina ora bakal tak wenehake. Ah, jeblok ciacamu kowe. Iya. Wah, mati kowe. Hot iya.
Oh. Kakak nama kaya Kakak cakap nama sila tu. Kata apa kecil kakak mana tu? Itu Non. mungsuhmu iki. Lah pripun? Rene. Akadik bakila sabar ini apa? Mumet ta. Piye ora? Kakak nama sila tu. Sagabak kecil sama dia. Gong, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe? Ora iya anake Semar Buangan biyen. Rene apa? Agak begini. Ajak kece Pak, ajar. Wah, radong. Agak dah. Agak jangan. Aku betul di sini. Agak kecil juga selek kata. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae to ngerti wangsuli rak beres. Ada. Agak kamu ada. Agak tu. Agak tu ni. Piye Tru iki salusine piye iki? Langsung dipateni apa? Aja. Kowe iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok dhewe ra duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kata kaya? Agak deh. Maksude Agak betul. iso nulis ora? Nulis. Agak deh. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso, akate iki iso. Ha, iso nulis ora? Agak deh. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Akate. Duh, nulis karepmu piye? Agak deh. Agak deh kecil masih. Agak. Oh, alah. Jenengmu sapa? Hello. Oh iya, aku Petro. Agak. Agak kali kecil kelupa. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro. Ada. Agak deh masih kata ya. Akate. Aku bener akate. Tulis. Kata begini. Iya. Aku Bagong. Kelapa bagang. Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku wadah sawala kata kawaya kata wis sebare tile bae. Puyer Pak Ora isih kuat aku isih kuat. Apa diketik kembali jelek apa jadi? Tulis. Ada buku di mana? Oh, oke banget. Ngerti dek ini. Agak ada baik. Agak ada baik. Atau kemasih kena. Akan terjadi kena kita kemasih. Monggo ngono dadi dolanan. Saake ya, Kang. Heeh. Wah, pesone apik iki, Tru. Aja dijukuk kuwi nggone wong mati kuwalat. Wong mati ki ra krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk iso nggo mblek wedhus. Lah iya. Baja putih. Jarike bathik, Tru. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono to. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh, klambine iki iso nggo jaket nek turu, Tru. Ayo wis. Wis lumayan entuk-entukan. Ben. Copot nggo cilikke. Lumayan mereke GT Man. Ayo. Wedan. Mlendis.
ora diturai apa-apa. Oh, can bocah-bocahane do. Wah, Petruk iki bangeten nih. Awitekno aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke Petruk dilinting. Gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu karo kadempel kaya. Kula Mbah. Mengisa apa? Kula majeng pinanggih kalian anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngeyayat bringose nguler geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriyanipun namung alit ning tangane atose ra jamak-jamak. Oh. Wange cilik. Nggih. Nganggo gelung. Leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to. Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentyaki. Lho. Simbah kok prisa? Wong tua menang pengalaman. Aku wis wareg mangan gempalaning jagat legine asi ning kahanan. Sencaki. Nggih, mbok menawi menika. Wah, kowe nek iso menang karo Sencaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sencaki menika. Sencaki kuwi domongi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran Gendurenan kowe ora modar mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar Sencaki iki paling ora mungsuhe iki tugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sencaki. Kowe mulih wutuh ki bejo, kena. Ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modal. Nggih. Tasakuran. Oh nggih, mestakaken dawuh. Sencaki. Sencaki aja pisan-pisan sesuk meneh nek nang wayangan ketemu Sencaki aja gelem dilakokke. Oh nggih. Engko ndak sesuk nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih, mestakaken dawuh. Wah, Mungsuh-mungsuh apa? anakipun Semar naminipun Petruk. Arep batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Kiyangipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhene ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora patiya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Inggih, Mbak. Ana mundur. Inggih. Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, Rene yo. Iki ya bisu Truk. Bisu ndasmu iki. Kok iso omong. Tak kira nek bisu arep nggo dolanan e. Nggo dolanan ora. Rumangsane. Sukini Kula wonten dawuh, Mbah. kowe arep ora awake anu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang. Injih. Jane kowe iki ra ana gapite ning merga disuwuni kon metu karo Pak Bupati. Nganti tak gawa mrene. Injih, Mbah. Mungsuh wong Karang Kadempel wani apa ora? Nadyan kula menika Sok lanang, sok wedok. Manut kebutuhan, Mbah. nek kon mungsuh wong-wong Karang Kadempel ngibarate Timun mungsuh duren. lho. Timune Kula. durene wong-wong Karang Kadempel menang kono mbangane kowe. Nggih gantos. Timun mungsuh krating deng. Kowe tak antem dasmu anggere macem-macem kuwi. Maksude piye?
Nggih ngoten niku pokoke sampean semingkir. Sampean semingkir wong karang kadembel mungsuh kuwa. Aku jane gumul lho iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngapa. Make up, Mbah. Ampun benges, make up wong tuwa desa. Benges kok disebut. Wis maju kono. Iso nyirnake wong karang kadempel bumi langit. Tangkep kowe dadi mustikaning satriya. Ama Suramrata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Mungsuh Sukini bintang panas. Era 89. Sapa sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di Semak-semak. Ora mati dening aku derajat apa kowe? Ya. Sopo iki? Takon karo aku, Mas. Iya. Aku Sukini. Sopo? Sukini. Sukini undang-undangane Melda. Melda sopo? Sukini ya ampun Mas iki cilik ning ganteng banget ya Mas. Apa jenengmu Mas? Aku Setyaki. Setyaki Setyampo Aki cilik. Ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ora kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya. Lu wong cilik ning ampuh. Iya, dasar Purwoyoto kuwi sapa? Sukini. Kini su. Arep ngopo mrene? Gelut. Ama Suramrata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Ayo Mas. Gelut. Tiban tangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku musik mati jenenge. Alat musik endi? Iki lho Mas. Wiki ambiar. Gilane. Ya ampun Mas Setyaki mbok yo didadekke regane. Ya ampun. Melayu ya ampun. Gilane. Nggih, wonten dawuh, mundur nggih. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sakbaene. Kula ingkang badhe nugel janggane pun boten saged kula elikke, kula semanggaken. Ya ampun ganteng banget ta iki. Sopo Mas? Gatut Kaca. Gatut Kaca ya ampun suarane gedene raja macam. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose, geli aku. Raden. Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget loh Raden. Raden, ya ampun malah lunga. Waduh ya ampun wong karang kadempel ganteng kabeh. Ya ampun sapa Mas? Antarja. Antarja. Antarja ya ampun kaya antar pit antar. Ih. Ya ampun ilang Angslep ning bumi ya ampun maslep ngono iki merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Ya ampun bilang. Sapa? Antasena. Kowe sapa? Sukini. Tak goleki mungsuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Ya. Pak, owo. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki Kakang Garukaca Kakang Antarja melayu kabeh. Aku ya arep melayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa.
ampun. Ih. Gede banget ya. Aku pasti terpuaskan. Sopo Mas? Sopo? Iki sapa omong kok mencap-mencep? Wow, Antasena asu. Wong tuwa diabus. Mas, ya Allah, gede banget aku wis gak iso mbayangke. Semua musuhku lari. Piye, Pak? Ora mbles buyak kecerdasmu. Wah, Werkudara ditukke banji. Cuk. Bayar durung kowe. Bayar cengelmu. Lho wangi rene. Piye yo, tono wae yo, ngreget-ngregeti ora. Lah kok nganti kaya ngono wae tak pethukne. Aku wae. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Menah. Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lu Gong ora ngelek-elek ora. Ih. Piye Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak pethuk iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandana ning kene wae engko tak. Ya ampun iki ngopo iki jenggote coba nganti ngopo iki. Ya men dingu kok ora entuk Dipotong griseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Gemes aku. Ora ngono kuwi to, Mas. Aku grisi deloke. Kok pecah dasmu lho, Gong. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irungmu lho, Tru. Wis esuk diomoti pucuke iki drek. Awas ora mrata jamrata pengen padha kok Iki ora dijabuti. Wah, brengos kok anu jengkol kok dijabuti ora. Bali ora kowe? ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku ki nek kok jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbulke. Aku terus melayu sifat kuping ndak selak konangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulih, sesuk ora mulih, saiki ora mulih. Aku mau mulih. Awas ora mata jemrot ayo Semar endi? Semar. Toko Mas Semar. Tak boyonge legane ati. Ya ampun iki mati barang isin jengat e rene. Ayo, arti ayo. Wah, kurat. Modar ora. Petruk ki ya senengane ora. Gareng iki mripate ora makcleng ning ndas ora. Marahi maksiat ngene iki.
Mbah. Kok sajake kagel. Mbah. Alah saturan. Alah to kowe kalah. Ora tau lho, Mbah. Nyamane iki kula niku ora tau. Sia-sia uripku, Mbah. Loro-loro ati kula mesti disepelek karo wong kare kecepe. Kana adus kana. Nek muring-muring terus apa-apa dipecahi, apa-apa dipecahi. Ndak malah ngententeke apa-apa. Sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula semanggaken. Anggro sesumbar lendo bumi kuncing kumaluduk kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang prajurit padha piyaos sak landhean. Wah, wangune wong karang kadempel ora kena disangga enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelaran barat. Wonten dawuh, Den. Anak-anakku do bubar. Gatotkaca ndelik neng Mega Nurjambles bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal. Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun Den iki nek mboten wonten sing keparangi krijane murite Durna niya? Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Wong gagah. Werkudara. Sapa siswaning Begawan Durna? Prabu Jayeng Sekti. Ayo, meneke Semar apa ora? Ora bakal tak wenehake. Wah, lakon kene pancangka. Waduh. Itu mati aku.
pirsaning jajalanan Sukertaning Bawana wangina karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dening aku derajat apa. Digdaya sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe? Ayo, ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke Pakun cara nganti uwal para Pandhawa. Petruk melayu-melayu eneng apa? Ngaturaken Triwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kapracondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena jebul. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti tembuti papan dunungipun tasih sugih napa sampun seda, Ndara. Nuwun sewu sinuwun.
Sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Yo, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna? Menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah. Niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Prabu Darma Kusuma. Dulurmu wis ora ana. Dulurmu wis tekaning pati, dina samengko wis tak kunjara, mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesemban kula. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken. Mugi keparenging galih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candak pakunjaran papanmu Puntadewa. Wah. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampeyan paham mboten maksud kula, sampeyan mboten kelangan bapak sampeyan. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kalih Begawan Durna. Lho, sebabe Ndara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang? Nggih. Ndara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh. Meng bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku wae iso nek Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nek ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran ana wong manungsa glendeng nang kono. Mana Baladewa? Kok meneng wae ngapa kowe? Ati was ora ana gunane lek laporan. Nek sampean meneng wae, wah panus maning jajalanat. Nah iki mulai iki. Anggere ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggere muni panus maning salep jajalanat ngono. Mesti nesu wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panus maning jajalan iblis lanate. Jayeng Sekti mungsuhe Baladewa legane ngatipat.
sing ansamar pamoring sukma sinukmaya winaya wingasepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana wah Ratu Mandura Prabu Baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti nggilani tandange ya ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa nanging wing bakal tak gawe wirang kecelorong Kyai Candra Winayang ora salin wujud dadi wujuding macan aja tuntang nata Prabu Jayang Sekti Parat. Yoli binatang paring jajalanat durung bapak kulitmu durung putung barang nglepaske pusaka kowe wong jireng getih wedi mati Jayang Sekti ayo tandang ana tata Mandura Prabu Baladewa kirung sadar apa ya kok iso Den Petro ngopo kowe ngene kowe aja palangi aku Petro mikir tandangane ngerti tenan iki kula sing weruh mbrebes mili lho Den nek dadi sampean wujud kaya ngaten. Petro apa nangis mikira? Mikira Petro. Lho. Lentuk nandi Petro kok entuk macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu mlocot ora. Sampai iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu batuk dikarciske dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara ora mundur kene rajong kowe isa wae ndak wonge krungu masa didol wae yo hus didol jengkulmu ora larang lho iki larang iki bendara e ana wis kaya ngene nggo abrak apa malah entek-enteke wedhus engko ya ora kaya mikir kan Petro nang ngopo Nun sewu Den, Mang nun sewu panjenengan tak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikilmu. Nggih mang tingali. Kok iki sikile sapa Petro? Petro iki sikile sapa? Nun ngapunten, sampean wujud macan sak mangkene kandara. Aduh mati aku itu. Aduh mati Petro. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye, Petro? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Tru? Ayo muni kok ya. Wah, aku anu buntute munggah dadi ketok kaya kentrang jengkulmu. Omongane kok sekono. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kok wujude kaya ngene piye? Nggih, monggo. Den prayitna semuriris
Semurire seka balik titiyani gandayane Trisanya purnama sasi gilaran ing tengah latar Petruk iki sapa? Mangdangu piyambak Pak ora mentala. Macan kowe iki sapa? Kakang Semar aku mati aku Kakang. Lah kok aku dadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar. Semar aku tulungono Kakang, Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura Semar. Nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo, Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi uni? Saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten niku dudu wujuding utawa dudu Gusti. Ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngapa sampeyan iso disranani iso disarati. Sarate-sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ya. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa, Werkudara, Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi-uni. Nek sampeyan ora iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh, mati aku Petruk piye Petruk? Angge digoleki mboten usah bingung. Sampeyan bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase. Ora coba Mandura kumplang. Iya, nggih pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampeyan mang goleki paku jarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng, Bagong kalih Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ae sing ora mlebu warung ya terus. Heeh. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang melayu dadi gratis. Wah kuwi ngeyel nek wis niatmu pancen ndoglas kok Gong. Ayo semen. Ndoglas iki bahasane biyen lho kuwi ya. Ora apa-apa waton doradong kowe ora masalah. Ha iya. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke, upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, ampun pejah lho, Pak, ampun sedo lho. Nala Gareng rasa kuwatir. Ya nek mati omong tangga teparo, Pak, kok nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lho padahal Semar iki suka ces-cesan lho piye? Kok nancepe ora pun rika mangkat. Yo, Semar aku njaluk pamit nggih, sing ati-ati ampun kados lari alit to.